Nuwun kawula nuwun wonten ngarsanipun panjenenganipun para sepuh pini sepuh ingkang tansah tinanggedah kinabekten. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para punden ingkang pinarak wonten pandhapi agung kori-korning wewangunan. Kebareng panjenengan katuran jumeneng sakwetawis paring pangurmatan. Dumateng panjenengan Siratmaja risang pengantin kakung Nak Mas Bagus Dandi Naryatna. Ingkang boten dangu badhe kepareng pinarak mlebet wonten ing sasana pandhapi agung ingkang sampun sak utawis dangu tinenggo garwa pebudayanipun pun Genduk Ayu Septiana Saraswati. Titaing jalma manungsa mangejo antah nanen jeneng Mas Bagus Dandi Naryatna ingkang kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Rama, kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu. Kinarubyuk Parmaja Putra, Rama Putri, saestunipun putrining Domas ingkang andherekaken tindaknya pengantin kakung pun Bagus Dandi Naryatna. Sinten to ingkang kepareng angrumi lampah? Siratmaja risang pengantin kakung pun Bagus Dandi Naryatna doyo-doyo enggal-enggal saged pinarak mlebet wonten kori-korning wewangunan. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenenganipun para tamu pangombyong pengantin kakung pun Bagus Dandi Naryatna. Kebarang saged mlebet wonten pandhapi agung kori-korning wangunan. Saya dangu, saya cetha, saya ngalelo tejanipun risang binagus Dandi Naryatna. Kebareng panjenenganipun Bapak Sunarno Sarimbit mugi ingkang putra pengantin kakung daya-daya saged pinarak mlebet wonten kori-korning wangunan. Katingal tindak lumaksana pinayungan songsong agung katya pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Siratmaja risang pengantin kakung angagem busana busananipun kanarendran kanthi angagem kuluk kanigara sinumping Mas Rendra Kencana. Senopati sakembaran ingkang kepareng angasta Kalpataru Dewandaru Jayandaru kawujutan Sekar Mayat. Ngrumini lampah minggah wonten setinggil binaturata ingkang pareng anglarapaken Sekar Cempaka Mulya. Putri pengantin putri Septiana Saraswati ingkang daya-daya sageta enggal-enggal mandhap saking kori-korining wangunan, mandhap saking kursi Pajaka Mulya ya kawujutan kursi Gading Pawukir. Sagung para punden ingkang tansah tinanggenah kinabekten. Katingal Genduk Ayu Septiana Saraswati lumantari sang duta pamethuk senopati sakembaran ingkang kaparengan wasiat asma Talangpati ingkang kaparengan wasiat asma Talangyuda. Putri pambayun saking panjenenganipun Bapak Saras Genduk Ayu Septiana Saraswati kebareng hamapak rawuhipun ingkang raka garwa katingal anggenya lumaksana jinangkah samparanipun anggadhahi raos pangati-ati
bebasan ka empit ka endit ka bopong ka pondong panjenepun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Daya-daya Srat Majari sang pengantin kakung pun bagus dandi naryatna. Sageta saket rumaket jinangkah samparan nira mlebet wonten kori-korning wangunan. Katingal Srat Majari sang pengantin sarimbit ingkang angasta. Gundang kasih gundang tutur. Saket anggenira lumaksana. Angrapal japa mantra umbul donga kumlawe astanipun pengantin sarimbit. Kinarya abepalangan gantalan suruh ingkang tinumurosipun. Suruh ingkang tinangsunan benang jane lamun to beda lawan kurip lan lumai. Yen ginigit padha rasane. Kasebat suruh ingkang saged den wastani gundang kasih gundang tutur. Saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana Diva Pelaminan Tata Rias Dekorasi. Amargi tisaken adicara panggih pengantin sarimbit ganti tangkeping asto pengantin sarimbit Ibu Pangadi Busana Anyaketi Kendhaga Kencana kawujutan kendi pratolo ingkang isinipun tirta wening. Kawujutan tirta wening tirta perwitosari amiji i astanipun pengantin sarimbit purnariro den wiji tirta perwitosari ingkang kapendet saking pitung sumber. Ugi panjenenganipun putra sakembaran ingkang keparang angasta Kalpataru Dewandaru Jayandaru linukar Sekar Mayang wosing gati linukar kaweruh antawisipun Srat Majari sang pengantin sarimbit anggenira badhe hanglampahi jejibahan luhur ambika marga ageng marga ingkang tinuju. Sarwi anjengku sesepoan Srat Majari sang pengantin putri nyuwun tambah berkahing pangestu wonten ngarsanipun Roko Garwo pun bagus dendi naryatna. Katingal panjenenganipun Ibu Pangadi Busana panjenenganipun Ibu Diva Pelaminan amarti tesaken adicara pidhaan tiga jinangkah samparanipun Srat Majari sang pengantin kakung keparang anggedruk bantala kaping tiga amidhaan tiga padha pecah saknalika pratandha pecahing antiga putra pengantin sarimbit sampun pecah saking panggulawentaing Kanjeng Rama pecah saking panggulawentaing Kanjeng Ibu. Katingal horek wonten pandhape agung wuskaya andhayong ndayongna sawijining pancak bale winangun. Langgung-langgung wonten pandhape agung ingkang hamengku gati sasana pasamuan katingal jejel riyel saben-saben ing pamidhangetan. Katingal panjenenganipun para putra putri wayah ingkang hamengku gati anyekseni panggih nyo pengantin sarimbit kanthi adat Widi Widono Surakarta Hadiningrat. Mugio pengantin sarimbit anggenyo hang rakit Sekar Cempaka Mulya lelumban wonten madyaning bebrayan agung. Mugio pengantin
saged enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kakung miwah putri dadosa putra-putri ingkang saleh-saleha. Katingal panjenipun Kanjeng Rama, Rama Saras sarimbit panjenipun Ibu Katini anampi Dodot Sidomukti ingkang kepareng putra penganten sarimbit badhe kalenggahaken wonten ing kursi Gading Pawukir. Kadherekaken kadang pisan langkung-langkung panjenenganipun para putra-putri wayah. Putri Domas pager bagus ingkang cacahipun kirang langkung wonten sekawan dosa langkung sekawan. Tindaknya penganten tumuju wonten ing kursi rinengga ya kursi Pandhapi Agung ingkang pareng anggenya lumaksana nggadahi raos pangati-ati. Katingal wonten ing sasana Pandhapi Agung padusunan Giri Mulia. Katingal asri mugia Giri Mulia dinebihna saking ngebebendu langkung-langkung keluarga ageng ingkang hamengga gati Bapa Saras sarimbit Ibu. Ugi keparengipun Bapa Saras sarimbit Ibu saha keluarga ageng langkung rumiyin ngaturaken sugeng rawuh saking keluarga ageng pangombyong penganten sageta sawetawis pinarak lenggah saha barokah dipangestu kasuwun katur Surat Mojori sang penganten sarimbit langkung-langkung ingkang hamengku gati Bapa Saras sarimbit Ibu. Saking pepunden kawula Bapa Sriyono minangka sesepuhipun Krida Budaya tasih kang lajengaken ungling gongso minangkani atur pamundutan saking Ibu Pangadibusana nderekaken anggenipun penganten ing mangkih badhe nderek angancik adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya adicara dahar kalimah utai kembul bujono ondrowino unjuk tirto wening dalah sempaling ingkung saking keluarga ageng Krida Budaya kawula sumangga akan ungling gongso